ngumpet mendikan. Aduh, kan. Mas. Dulu-dulu kula nek ngormati tamu. Aduh, nun sayang. Mas. Ayo, Mbak. Mendi. Ayo mendi. Apa sih sayang? Kok mulana karo wong wadon iki maning kacer lak awak kuwi. Lah, kok niki mau wong loroan. Iya, ayo, Mbak. Oh, ngerti. Ya, lah. Bumbune wong cinta. Ngerti. Artine wong leruan hari kawin bukan kesuwen jadi prosesnya dawa jadi dua anak yang lamar terus ini anak walebe anak naib repot jadi maksudnya miskin mendadak ke unik kayaknya kini suara wintang dadak pon dingin ayo gak kang mas kang mas dasar wong lanang daun dalam lambi abang langsung kepikir yang udah sampean pengen karo kula. Ayo udah gini kula. Oh kok kan ngutak si Jira. Iya. Kamu kata bercanda. Ayo serang. Nyata nih tujuh manusia kira ya. Berarti awas paninggal sih. Dalam iblis yang berkaya. Yen mengkonon sahabat kan ya. Oh, isun orang beti, isun orang serat yang kamu menghadapi. Hey, Leling. Apa? Iya. Membarang orang nafsu semantan keduhung rakane sing saya nyusul telaki nih cegar gratisannya apa nih harus gratis gratis priwe ya mau kasih dakah serok menem lumah serok cocok bisa wong ki oh sampean ki bapane ya bapane patah kira kroa oh lakine ya ini lakine blesa sudah tua hitam hidup jelek kebanting temen bocah ayah lodra lodra lho kok cover ning isun ya tahu dong ah waduh jawab gawa ah oh enggak bisa jawab oh lalu duh itu sampean ki sinten kini ji sabar ta ya siapa sampean ki ki Ageng Bugel wah Bugel ah disung bener gawa busuk lo alah lo samar sing pengen ngati siraka lah aduh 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 telingan aduh lawas lagi ketemu ya wak siraki lagi apa siraki pitung bulan beli ketemu ki wak sing bener sampai samar kula beli ketemu sing awit bulan Mei terus Mei Juni Jupri Jupri tembelak garing kula ka beli ketemu kasun wis pitung bulan Mei ya sing awit bulan Mei Juni Juli oh Juli Juli Agustus terus sate September sate Madura bulan bulan September ya wis kacak setitik September terus kotok kowo kotok kober pitung iya beli ketemu samar wak pun mani pitung bulan kadang-kadang wong iya padu beli ketemu seminggu beli samar padahal ada tinggal yang gerak iya kalau ketemu mani samar wak samar ini ngelebandi rai ini pada prongos din mani lawas aduh aduh silaki-laki apa nih pesisir ki ha serok-serokan pengen memangan gampang wak memangan iya nih alas gampang memangan nih bakal pengen mangan maaf nih teni sasuan ketek Uno. Iya. Di tenane prime. Maka ketek mangan sampai ane melu mangan. Oh. Iya iya. Iya. Aduh, alhamdulillah. Layung mesur panjang esok
seslebati kaya katong bae biasa tolong sawang silat juratek ngatua dahal sengajur purut lagi susah susah lagi ketemu ning akal lo terang maksudnya silat temen bocah wadon sanes bah lah kulu hari masalah wadon maku laki masih aduh harapannya masih durung ana pikir kanggo umat tangga iya nanggur de pekerjaan aja kira kau laki masih nganggur iya hari sing dadi mantak bingung kula ki wa tirakat ning seruhitan pian ki wa lamun jeluru dunya iya kaya kaya ulah nusuk di dunya kulo sing jeluru apa sirang sing tak luruh pengen oleh pitutur sebab ramak mula kan mati di kandang garu ramak kandang garu mati kula ki jare ngrungu beja yen ramak kandang garu mati ana sing mati ini mung cuma sekedar beja kula lodra dan sira cuma sekedar pengen wadu siapa sejatine manusane kang membunuh lawan sudar mau tuan dia bener apa bener hei uwa sing paham semboyannya ulah ke wak haa lamun wis beruh si mateni rama haa ulah karep balas pandem his dendam karep malas haa temenah sudahnya beruh ye wiwit awal sampai akhir uwa ini menang apa baik anda sesungguh kan dulu waktu nih sampai kulanya kangelan nabrak abrakan ibu tuan rumah singa dijaluk sampulani selawasi ibu sini bapak car kita dehek mama ecok ini ecok bapak sar ibu tas kena keding minang kena majikan tua dewek ini sisi gua serajikan mama kula din mama kuling gak jati dewek aja lo wak sisi sebenernya mau wakil lagi ngarep-ngarep pertemuan sing model makanya kenapa tekanggep ning wajah kalau drak wis waktu itu ngawal ini histori sejarah di kandang garu wong tuan muda ulane pengen ngeru persis aja sekedar jare ya mulamun di kandang kena sirana aja ngetuk nabanyi mata nang ya ulane beloli nangis wong lanang ngepantang ngetuk nabanyi larang kudu tabah ya. Mangga. Mangga kalau. Sejarah sanalika pengen wong tuan bisa nemati ngemas ing perlaya lih sejarah mengkenen. Bos Sandakala sarang Mas Wartaka bos Wira Ajaib pasang diri selanak nasa yang barah pilih jodoh para peserta para jawara para demang
sing pada daftar nanggune melu sayembara berhadapan kelawan Gandasari. Wis pada kundur ati, wis pada kewalahan ati. Minangkane sing dhewe wilayah dhewe Bos Wirajaya, Mama Lura Sakti matur kaso. Tapi sungguh di luar dugaan bagi diri Nisu. Cuman sawiji kang sulit sanggone isun tak hadap. Bener-bener wong lanang jantan, kandel ning kulite akas ning balung. Sampai Nyimas Gandasari kewalahan, melayu ngalor di kedak ngalor, melayu ngidul di kedak ngidul. Rasa bingung pribadi Nisu, ikandang garuk, ikandang garuk. Bukan beli semono sampai kesaktian. Sang Bos Nanggung Jaya, Mama Rendi kamirengak. Isun sampai aduh melayu kebiri-biri. Sampai jungkel Malik Paribasane lurus langkah, ngindari kejaran ikan danggar. Sampai wis tekang tengah-tengah dalam, arah jaluk tulung-tulung ning sapa. Berarti ini gane makinnya ini Gandasari kewirangan ngadepi Ki Ageng Pekandang. Najan isun kalah tanding jurit kelawan Ki Ageng Pekandang. Ning batin isun orang terima kelawan orang tersena sungkan dadi sawiji. Mamaku cilik, mamaku Sukasari sampunan. Tapi isun orang bakal menang kelawan. Cing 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 telas aja sampai kewirangan Rini Sun ngadepi Ki Kandang Garu. Sejauh mana, sejauh mana? Ayo harapan melayu melayu menti Gandasari. Kita lewis pekel Ki Kandang Garu. Bapak yang lukasan, ibu yang lukasan sedih. Minyangkan si dia perunggu kembara dewe. Emang sayang bangsa umur. Pasang giri wis digelarakan, sayembara wis kaun darakakan. Sapa si unggul curite, uhud si bakal tadi sandingane. Kandang Garu sing berhasil ngasorakan curite sira. Jare sapa? Jare sapa Ki Kandang Garu bisa ngasorakan rine Gandasari? Turung dibuktikeun ning ngadepane sampean bahwa isin kewalahan ngadepi sampean. Sang kula 5 meter judine keding ya yulimin sing biasa lor. Mimi susi Bos racikan ula mati kenang wisane terus menusa kawirangan kenang lancang omongan isun ora bakal kewirangan Ki Kandang Garu. Sawangan ning matane sampean ning ngadepane sampean masih jumenenge Gandasari burung gletak ning ngadepane sampean. Dadi masih tetap bersikuku sih. Isin masih penasaran. Orang mengakui kekalahan. Lamun isin isin geser neng hadapan SM ikut akui kekalahan itu pada neng Gandasari. Ayo buktikan Gandasari neng hadapan Kandang Garu. Pengen dibuktikan. Sorong apa biaya kedih minangkane Bos Cilik Terumbu Kembar. Eman sayang selawas. Makasih lah pengen buktikan, pengen ngobrolin ini segala kesaksian neng Gandasari. Ingat sawangan apa sing bakal terjadi. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil aziz. Allahu akbar. Kasihan sini banget. Keparat sira Gandasari. Sabar-sabar sidang modal lar amar nafsu ning semua. Bismillahirrahmanirrahim. Anjiku sip marang gedewa mandung dala karo Kandang Garu si marang gedewa. Wow.
belajar sulap ning adepane kandang garu terus pilih nok ilmu lesire lamun diukur karo ketik sulaan ki kandang garu ngremehaken ning kemampuane kandasan ora terima patine isu karena isu masih penasaran lawan tindakan sampean ingat ki kandang garu apa kang bakal jumadi ya rojak ya kopi Allahu akbar ya benar-benar pahat dan dasar benar-benar coba di kandang garu macet disebut macet lanang pekandangan namun ruk bisa ngasori juri tingsila bismillahirrahmanirrahim Allahu akbar acik malik lupa Allahu akbar Colong langgang tinggal pelayu dikira ke kandang garu orang bersikeras pengen memiliki sirah kandasar eman sirah kandang ayu eman sirah kandang tenok lacala melayu kandang putih di kandang garu gelungnya belaratan kandasar lepaki kandasari kewirang eh bocah kanggo pekeling-eling ning waktu kiye perake kandang garu karo Gandasari Gandasari colong langgang tinggal pelayu sampai geluwi udang besok lamun rame ning jagat ning lembang kiye kanggo patilasan kanggo pekeling-eling karane padukuan sampai gelung Gandasari acak pelayu Gandasari ayo tengah ayo tengah ayo tengah ayo tengah astagfirullahaladzim getek orang gelap tengah ayo tengah ayo la ilaha illallah kin kinyangkul ninga pegetek dia arsing kanan yang nyerantal bay tekang pesisir kinki ngeprak gini pokon menengah mana di gilem nengah-nengah hayu wah itu angin temen wah apa kini ya apa kutu kita kibuntun bae daya mentas ning darat wis mentas pening darat kan bismillahirrahmanirrahim lah kacangkulan apa-apa nune mah la ilaha illallah sampai tekan kene saya alon saya alon kini kita bapak sisir apa daerah apa kini ya anggur-anggur kita mangkat sing caruban kelawan nurutin yang lakune angin tujuan arep goleti golok cabang sing langka di tempat panggunan sun kelawan mamba sedubur yang laut
kaya katon saliwati. Badan-badan isun mangkat numpak ning sejrone ketek tutu jukung tutu prau nanging pring tek deret-deret bulane disebute pring deretan tekang pesisir yen ngeprak bokat wis dadi dongengan benjang tumrap ning ramehe jaman lebah pesisir yen tekarani pesisir eretan. Menti golok cabang isin wis minggunan golek titik ketemu loh siapa kena melayu bae wanoja oh bayi duk iya bayi ganda sari siap kucing cing duhur mengkoro alhamdulillah ketemu karo sakti la ilaha illallah Muhammad Rasulullah bayi aku ngepahapun pere nian bisun nitip dirimu sapa sulit diperagen mama rasakti bosan dakala dewek sarang mas wartaka bos wirajaya sing dia binanya sampun seratus ampun seribu nuwun Rama gendung ayu gandasari ketimbangan Rama kubu kaget sira cing-cinge dhuwur keringete sepoter-poter ulate ngaduada mlayu kang ana sing gedhag pawartane priyen bayi kula niku wirang kewirangan di pangestu astagfirullahaladzim Gandasari menara rikala seliramu beber pasang diri atau sayembara ngadepi wong selawi negara sing tujuane pengen lamar seliramu sehingga sira janukane atau mas kawine perang tanding sapa wong lanange sing bisa ngasuraken juritmu kun bakal dadi jodoh bayi nakin sira ngomong kewirangan kewirangan karo wong sing di raja sing di bayi raja ukati ageng saking pekandangan iya geng pekandangan siapa bayi kikandang garu juluk kikandang garu sungguh di luar dugaan bisa ngasuratkan pribadinya isun orang tepung wiri isun tak akui pasang diri karena pilih jodoh sapa kang bisa ngwalahaken pribadi nengisun iku kang bakal dadi jodoh nengisun tapi kulane mboten seneng Rama kulane mong dada senunggal kelawan kikandang garu Rama Gandasari kulara sira disebut amarhatun solehati salah sewijining wanoja kang solehaya wong wadon sing soleh dibandingkan kelawan sewu wong lanang lebih mulia wong wadon siji ya dadi lamun minurut ajaran Islam sirati salah bayi serang bapak casi te ibu sini mama coki mime coki bapak sarjepit asem
minangan kene majikan tuwa mama jaka mamane cinta mamane ika mamane singgih kepingan karena ucap ucap iku nadar ya bayi yen ora dijumpone bakal kenang pokok-pokok badane cuman di balik ucapan sira reh ninggung lanang sing asuraken jurit sira iki sira ora kesengsem konon bayi kulane boten seneng iya rumah tangga bakal beli seneng ya ora kepenak rumah tangga ora seneng ya beli bahagia mohon jalan keluhari kepipun gendu wong ayu Gandasari Rama ngerti lamun ka Gandasari ora duwe kestresnan karo Ki Kandang Garu kok Rama arep ngubahi reka daya reka akal daya pantes ya bayi Rama semangga lamun Ki Kandang Garu salah sewijining wong sakti mandraguna wong sing ora mempaning papak paluane pande kikirane gurinda sira kudu nganggo akal bayi kulane puyeng Rama ora ketemu dene akal kelawan cara kepripun sanggone izin berhadapan kelawan Ki Kandang Garu Gandasari Rama kena Rama ngucap ya bayi semangat mane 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 wong meduluran sampun tega baik mimi sisi basra cikaran sarang mama kuladin mama kuling gajah tidewe sangkulani mama ku cilik mama ku suka sari sarang mama lura sakti bosan dakala sampun Rama kena ya langka banyu butek sing ora bisa bening langka benang kusut sing ora bisa udar lamun dikerjakan kelawan ati kang tekun pikiran kang sadar insya Allah bakal oleh dalan penyelesaian bayi dadi bakang ladene wong lanang sing nafsu sirane aja nafsu maning ya maksud panjenengan si kepri mater gari wong lanang ku ana sinaloka bayi kerincinging duit kecopok yang iwak kelipening kedipe matane wong wadon wong lanang ki lemes bayi Rama lemes sotenari kulane seneng dikedip sotenari kulane demen kulane beli seneng boro-boro ngedip wong lanang berhadapan edigan sungkan kulaku Rama kan ngomong iki kan teori ngerti teori luru jalan kemenangan bayi jadi sekin senok aja dianggap sengit aja dianggap apa senajan ajar yang bahasanya di hati benci tapi di mulut cinta ya jadi dirayu Kandang Garu nolak lawan secara dirayu bila berdundanya Kang Mas ya jari bocah manja ma'aang ya terus nah rening senok digedak-gedak senok pura-pura lumpuh aus ngerti pengen nginum setelah kula pengen nginum pada-pada nginum mau nyipuk banyu sing laut mau tukup dukan kelapa hijau aja ya pengen kira-kira di Kandang Garu kokon gawe sumur nih kene sing pinggir laut iya Rama wong gak wis umur ku beli sederet Rama suwi lah kuwen kuncine sira bayi bakal Ki Kandang Garu sanggup berarti jelas Ki Kandang Garu wong pinter tapi lamun Ki Kandang Garu beli bisa bukti ini ya kuwen senjata nira ditolak gak kewirangan sira lamun Rama Ki Kandang Garu berhasil gawe sumur mbukti kakan banyu kang adem kang gong inung yang pribadi nisun terus kepiben tindakannya Gandasari kok senok tekupai cara
bakaki kandang garuwis bisa gawe sumur ning pinggir laut, senok pura-pura nginung dingin mimpi ya, senajana banyune asin ngomong adem. Oh, pinggir laut limungin adem. Ya mulane, tolik kandang garu kan bingantel, sok konon kang mas buat bingantel mas sampai nginunga. Oh, nurut wong temen mah. Terus pripun ra? Wong nginung kan dokong. Kenang sumure jrenjang cing cing. Iya. Nah, senoke sing guri diapakaken cucuk konde. Cilik ditusuk saken ning gembunge di kandang garu. Ya, iku bakal pudar sirna seketika. Rama, cunduk saking panjenenganku alit cilik, apakah mungkin bisa mati niki kandang garu, Rama? Bayi, senajana cilik bentuknya tapi gede manfaate. Engko lamun sumur mawis dadi, toli aranana ya bayi. Kelak engko ning jaman keramian aranana sumur sere. Tapak jasane kita. Maksudnya sereku, sereku segala perjuangan wisu mere. Kandang garu mung cukup sampai pindakin mutak-mutak sira. Oten Rama. Kelingan. Kelingan Rama. Selamat berjuang. Selamat berjuang Rama, semoga berhasilnya. Rama arep golek golok cabangnya no. Emangnya golok cabangnya Ica. Golok cabangnya Ica. Selamat tinggal ya bayi. Berjuang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, kenapa ibu cakup? Eling dene ini gue wong tua bisa ngupai tunjuk jalan keluar yang tindakan yang ingsun. Bakal sanggup beli bisa beli isi ngomong kabaran temen abong-abongan yang wong wadon bener ucapannya ke kandang garu. Ayo arpan melayu menti mana wis tanggung gaya nih masa kandang garu kudu kalah kenang wong wadon sokar sambat-sambat neng sapa atuh merana sampeyan masing kedak-kedak diri neng sun apa sampeyan masih penasaran kelawan Gandasari neng sebenere sun ku kepatiwasa demening siap blek-blekan sampai hati demening sampeyan neng sun lamun ting batin ana jodoh karo sira kien kawin suki ki mati gak beli apa-apa aja toline garapan sapa sing raksa mung dadine isun iki pilih-pilih ning wadon iki Gandasari ngrokaken ngomongnya Sema karo si bapak jare Sema si bapane priwen jare Sema nang Jekandang Garu lamun pengen umah-umah ngladia jodoh sing bener tulung aja milih wong wadon sing limbiane lewat bokong. Emang hari lewat bokongku kepripun? Kulku beli pisang rawati beras pari. Boros. Iya tak. Ayah Rom. Terus siapa maning? Cari Sema nang Jekandang Garu wong bagus. Lamun arpan uma-uma ngelati rapi ku aja sing gelunge menyon. Duh. Ayah Rom. Menyon beli. Ber. Persa kita anak sing duwe setrum siapa sih kang samar duduk anak iya kita penting wong gelungnya kita menyon beli sing menyon pada bu gelung apa nih sing menyon sing menyon pengecer kapa jare Sema lamun wong wadon kapadang dan gelung menyon kulku sering nganjing akan wong lanang sece kata gelungnya menyon miau kosian gemet temen terus jare Sema karo bapak tua apa mani nang Jekandang Garu tulung lamun duwe rabi ajang lati sing puluke gede ari wong limangan me gagal war puluke sing gede ning anak kubli eman ning anak laki patuar dewek bae tadi kayak konon ya mas mulane ga isun makin kimis dua anak sisi lanang titipaken dengan di ning Sema bisa nanti titipaken repot ngurusane kok ngatanting batin uma-uma karo Gandasari anak-anak maning tak titipaken ning bapak tua namun gue anak maning wis titipaken ning pak ulatin ning pak ucili kita nih pengantin nanyaran baru wis kira-kira asih kira-kira sono
Tadi pengennya pengantin nanyaran bang. Jakun gua kayak pengegongku. Barang pengegongnya gua ngendi. Cari emang ruru bocah bokis mung turunan suka melangkun. Iya benar. Ai, jadi ku nesin dititip-titip pakanku. Edan-edan gak masih ponakan gun gun. Ai, bareng ponakan dejak ninganan iya wong sing mau sing sering ku kawin betol pegat cenggu. Sing akeh. Wis patuk kelakon betul seplas. Bakal soli siji ceplas. Bakal soli siji ditinggal. Nyatu, nyatu, nyatu. Bisa lipira catane do. Gandasari isun aja watir karo kandang garu bakal terani haya bakal bahagia tah bakal kandang garu iki wong tanggung jawab wong penuh perhatian aja nguyuni kono ana sesane sing arane wong wadon kusuk sembarangan kapang nguyu dicincing tapi ya ora yok mana ora yok mene. Gatel cewek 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 lancang kari ngomong sembarangan baik cewek jadar kita ini apa ayo mau ini cincin cincin soten ngun ana wong si ngundang jadi tekparki supaya gede tak cincin tapi ye buru-buru buru-buru ning waktu aja kaya sema kapang uyu belok cewek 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 baik cewek cewek baik sampai senang kita nih di kandang garu pribadi mau ngayu isun wis kewalahan ngadepi sampean lamun bener sampean tersenam marang pribadi isun isun ora keberatan jadi jodohnya sampean jodoh pati rezeki belai orang anak yang tangan yang manusia tapi anak yang tangan sing kuasa najan sampean suka kita yang diterima tapi yang jodoh bakal tepung mangsa hurung ya mendiga kayak konon wong watun mah aja sok tahan uji soalnya singarane wong demen kapal langkah kelangan iya kapal anak sok nyengitakan sok jemberakan bisa nih jemberakan risi wong lanang mah kapal dituntut tanggung jawab terus menerus ya wajar wong wadon menuntut tanggung jawab karena ake kebutuhan nih bakasan wong wadon iya beli nang deh panginten di duwe-duwe ade mah kang mas aja ngadu wadon. Wis kan pengen diundang Kang Mas ning Gandasari. Kapa Kang Masku ukurannya tukang ojek. Jadi kita nang undange piwen. Kapa bila perlu ngikuti zaman. Ya ya. Kurang gaul ya ya. Ya. Ayah. Ya. Ya, ya, ayah, ayah pangkat baik. Bung-bung jagate sepi wong ayu. Heeh. Kanggo kanggo ngikataken rasa cinta lan sayang buktikaken ning waktu kin aja watir-watir kandang garu bakal tanggung jawab terus ira Kang Mas ki kandang garu tak hormati wis pegel si judag-judage suwe-suwe nek makaya ento wadon kanggo Kang Karim mama aku Wuladin anak kayane maning guri wae bugel kadang dong oleh kanggo Nok Iin kelawan A Ijal kanggo Kang Ato jaluk lagune dilemes dedes spesial kanggo bapak tuan hajat lan ibu tuan hajat pengupir lanang cilik tua enom masyarakat Tawangsari salam jumpa karo perunggu kembar bapak cari sita kalian ibu sini sedulure mimine bintang orang ketinggalan kalau bapak sarja ibu tas ke majikan tua ibu sartem sing dongkal mamai kardono mimi bintang sing dongkal mamai sindi saking dongkal aduh sing dongkal kabe mamai kapa mamai kapa mamai kapa wong sing paling eman dewe kang ato bos sumur adem kang lurah saking peranggong kang ompongnya gedik mimi susi sing duwe racikan biang masih kaya radio Ardian yo non lura peranggong wong sing alim dewek kuno kuno alim laka padane kaya ngapa ya kita pengen beru dongol dalam maningga kanggo mama rakman mesin dia telukan kiajaran kanggo bosan dakala jare kang Joni sok diundang kodi inar nembang beli silaku wong kita lagi dari pengacara nih Ardia kaya panitia aja
Bangku tukang parkir kian kian. Kapan biar penembang yang sembah? Itu bagus. Ayo, arep duit tak? Duit lagu apa? Tom gak gua kenal kenalan duit. Aja buat mobil macet. Lemes jedese ci. Lemes jedese beli kelingan. Wayu temenane durung dadi. Jujur bae kita mah. Sing enak, sing enak, sing enak. Kita ne pengen digendak ning sampean. Oh, gendak. Gendakan bae. Wis enak kok. Apa gendakan mah beli mikir apa-apa. Nah. Kun sing darani pengen digendak kanggo nang mamaku Latin. Kalian kita ngompong kang lurah pranggong mamaku cilik kedik saking dongkal mamai Cindy luruh adone digendak pe mamai Cindy sing dongkal yo sayang. Mamai Coki mimi Coki ibu haja kita majikan tuane kedik mamai Bintang mimi ne Bintang. Satu sekolah cuma jadi gendakan. Masih mandi kulat di gendak bayi ketimbang dikawi ora jelas silir nunggu bayi di peta buat ning rabi tua wayang silir gengnya sih ngomong beli kuat nacana sanding sanding sih masih kurang siapa penting sandang urip sana kecukupan.
pot ngurusanane mudung ngari tesupeti kudu bagus kandangi yen repot ngurusane mendi tuku matengi bagian lah dikendak baik wisin ma aja isin isin kadang-kadang singarane wong wadon niku gedhe wirange kadrangka sapa-sapa aja samping kone wis rumah tangga ribut masalah dangdanan tadi kulane soka kepriben Kang Mas bokatan duwe jalukan sedurunge rumah tangga ijab kabul brukung jaluk apa bokatan pengen anting sing gendel-gendel aduh ora kepengen dirine nisun bokatan sepatu sing hake tinggi ora bisa mengkone mlakune gelang karo kalung mong toline ake sing nagih utangi isun ki wong brobolan wong boral wong royal percaya aja maning wong jaluk wong ngangop bae ketepai duit nang isun waduh wong ngangop supaya duit wong ngangop ketepai duit nang isun aja pada ngantuk pada angoba supaya kaya sekali duit ha ayo bagi anak kok selawewuan bae pon cuman selawe Kang Mas nun saja emang bener segala ucapannya sampean bener isun duwe jalukan kelem dadi sawiji karo sampean apa kuno jalukannya kulaku pegel dudak-dudak ning sampean tenagane wis entok jerit-jerit gorokannya kami sasaten cuman setitik kula pengen nginung sing rasane aduh beli kejagan aduh ganda sari cempleng bae jalukan iya isun mau beli garapan sing neko-neko Kang Mas tesi cerita tejus katel gorokane kimbe lagi watu Kang Mas ale-ale iya pamaning ale-ale nyegrak dadi jaman sakin mah modern ngelati kota terus dilapisi kor plastik ese dicacak terus ale-ale ne diambesakan blus dinunge kucas mongkang beli usah mikir duit beli bagian kula nek mong tinggal nyatet bagian yang darsem ku bisa nyatet iya catet catet tulis bakasan akhirat ya wis gampang mau urusan mongkang Mas kula mengiras jaluk nginung gak beli garapan nganggo tuku beli nganggo duit banyu nih sing jero sumur sing datak gawe oleh sampean oh tadi pepada yang nginung pengen oli karya nyata nih kandang garu oke pengestu pengen banyu sumur sing asli sing adem kan. Nyata-nyata nih sira masih uji ketik suraan di kandang garu sejauh mana sampean tersena marang pribadi nengsun karena demen Gandasari pantang nyerah satrunya nyoba tonton Gandasari ukur kesetiaan sampean kayak ngapa bukti kakan yang ada panik Gandasari Bismillahirrahmanirrahim yang benang anak putu kandang garusik pekandangan jaluk barokah jaluk diijabah sengaja menuruti Gandasari Irrohman Irrohim manunggal kersa lawan kandang garu Gandasari moti ning gusti Kang Mas Suci rehing wong sakti delengan banyune kosi bening senajan sumure masih dangkal tapi cukup kanggo ngilangaken dahaga aus bener-bener sakti sampeyan iki Kang Mas segala ucapannya Mas Gandasari semua dibuktikan tapi aja khawatir bakal tak coba marang pribadine Gandasari karena wis rasa aus arep nginum banyu asile sampean Kang Mas bukat
tertulis dari sejarah ipun nyagen pekandangan bener adem mebel kejaga ngadam pinggir laut tapi rasanya sejen sumure sampean padahal banyu laut asin rasane tapi kenapa sumur asile sampean bisa adem rasane wis nyoba turun sampean kan mas lajan wadono takhir lan laut sumur sepinggir laut mustahil banyune adem itu tuh siapa yang kan dasar isut lanang pada haus pada kepingin minum sampean ngutak-ngutak sila coba kamu dicicipi banyu asile sampean wahai kikandang garu bokat busku dunia sampean ing waktu saiki bakal mati ning tangane Gandasari iya abah ada kumokono Rama Rama kandang garu Rama nah Jakalodra percuma ngetok labani mata saking suka dadi dewek mamane tegi aja lok bukan balik ayah konon kebahagiaan nih Rama ya ampun wak wis percuma mamane tegi sing suka dadi kulane mas yang berlindung ini susi bos racikan mama buladin mama kulim gajah di dewek lagi waktu masih wakan wis ngomong wong lanang pantang ngetok kena bayu larangan kurang aja permisi harap henti Lodra utang lara tak bayar karo lara lepak ini utang mati tak tebus kawan mati harap henti perut tak tepat ini maning gua cincin gawe cilakan Rama kandang dari bulan kari ngurung na dongengan aja ngantuk dulu beli la ilaha illallah Muhammad sus nyebuta kodong dari ulang singa pange gawe gagah selawase mama kula dingin minum susi bos racikan durung sudi rasane ngati Pak lamun durung bisa mateni manusia sing gawe cilaka.